Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Siang ini saya berada di kebun jeruk. Kayaknya sudah panen ini jeruknya. Nah, ini semoga ketemu sama orangnya. Mana? Wah, itu orangnya. Ada di atas. Wah, saya cari-cari. Mau minta jeruknya ke Mbak Sepi, ternyata ada orangnya. Amit, Pak. Pulau pasangnya, Pak. Kali Pak sinten niki? Pak Sumanan. Pak Sumanan. Pak Sumanan budi daleme? Manggihari. Oh, Pak niki kebun jeruk jenengan. Nggih. Empun panen ping pinten, Pak? Ping kali. Loh. Samenten mosok tasik ping kali, Pak. Nah itu jeruknya Pak Sumanan ini. Pak, jenengan nanem jeruk niki pun pinten tahun, Pak? Gangsal tahun. Gangsal tahun nggih. Panen ping kalih. Nggih. Pak, niki pinten wit? 150 wit nih. 150 wit niku mulai garap pertama sampai produksi wah niku. Nggih. Niku telas pinten juta, Pak? Aduh, mboten ngitung. Sing jelas kata. Wonten 200? Oh, mboten wonten. Mboten enten. Nenten. Nah, terus panen pertama niku angsal yatra pinten? Kaitan tasik ngantuk 40. 40. Oh, wis meh balik ya, Pak ya. Nggih. Sing kedua, Ngantuk swidak. angsal swidak. Nggih. Lho. Wis balik, Pak ya. Ampun. Oh, wis balik. Wis mesam-mesem ya. Nggih. Niki pun panen ke pinten? Niki kadene ketiga niki. Ajenge ketiga. Nggih. Pak, bagus mana panen pertama, kedua, sama yang ketiga ini nantinya? Kira-kira. Nggih. Ampian sing ketiga. Oh, kira-kira Dik Budi, Pak, sing wonten sing gowembel saged dianu, monggo. Sing Ini mau pentil niku. mau keliling sama Pak Sumanan nggih. Nggih. Jeruke gede-gede. Pentile Sekedar, Pak. niki. Nah, ini loh. Jeruknya Pak Sumanan tuh gede-gede. Nah, ini yang udah mateng ini ya, Pak ya, yang gede ini. Nggih. Oh. Nah, kalau yang pentil Niki lebatnya seperti ini. Nah, Pak, pupuk penyubur tanah ini ku napa mawon? Pupuk kandang, bubuk kandang, terus campur telek. terus napa malih? Ini masih nggih Poska, Ponska, ZA, Korea nggih. Boten. Boten. Oh. Boron. ZA niku damel pemanis apa? Nggih, boron. Boron niku napa? Nggih mes biru niku. Oh, mes biru. Nggih. Terus Pak, lek ngompres napa? Ngompres nggih Damel napa? Unisep. Oh, Nggih. ngoten niku dalam sebulan kompres ping pinten, Pak? Kali. Ping kalih. Nggih. Pak, kaya lalat buan niki ya napa, Pak? Ngatasine jenengan. Niku nggih disukani plengketan. Oh, plengketan Nggih. nggih. Ngoten niku lumayan ngurangi ya, Pak. Nggih. Oh. Pak, lah ngandhapi ngeten kok ruwesi ngoten niku kok wonten jahe barang niku sengaja napa ya napa? Nggih disukani. Oh, jenengan tanduri nggih. Nggih. Oh, damel tumpang sarine. Nggih. Niki nembe napa pun dipanen? Karen-karene niku. Oh, asline maune penuh Niki niki. ngeten iki, barong-barong ngeten. Oh. Wah, ini jeruknya Pak Sumanan. Uangnya sudah kembali, tinggal sekarang menikmati badine ya, Pak ya. Nggih. Pak lah, Dek Grio gak ada ingon-ingon ah, Pak Sumanan. Ada. Napa? Lembu. Nggih. Pinten? Sekawan. Damel belean napa? Nggih lanang-lanang. Oh, jalet-jalet. Nggih. Niku mungkin kotorane majeng mriki. Nggih, betul wonten tegil. Pak, jenengan sakniki yuswa pinter, Pak? Napa? Umur pinten? Swidak gangsal. Swidak gangsal mulai tani ini umur pinten, Pak? Aduh nggih. Kirangan nggih. Bali nggih, tapi mulai nom tani nggih. Nggih. Nah, saderenge jenengan nanem jeruk niku singen nanem napa? Pedesan. Oh, lombok nggih, Nggih. pedesan nggih. Nggih. Dadi tiang Manggisari iki rata-rata pedesan, Pak singen. Sakniki jeruk. Nggih. Oh. Lek sayur boten. Sayur mboten nate kula. Oh. Pak Manan, susah senengi petani niku napa, Pak, lek miturut jenengan? Nggih. Nate susah napa mboten dadi petani niku? Nggih mboten. Mboten nggih. Mboten. Oh. Lek tanduran rusak ngoten niku.
diobati. Jarang kantor rezeki ngoten mau. Oh, jeruk iki urusane. Nah, itu loh sahabat Kanyawara. Pak Manan ini santai banget. Kalau sudah berusaha tanamannya rusak, pikirannya apa, Pak? Nggih, jarang ngangsal rezeki ngoten mawon. Dadi pasrah, Pak ya. Nggih. Sing penting wis usaha gena, Pak ya. Nggih. Oh. Pak, lalek sing jatuh-jatuh ngeten iki. Nggih Niku niki. nggih kena entut niku. Entup laler ini. Nggih. Oh. Niku kula pasangi ngoten niku. Pundi, Pak? Niku. Oh, niki plengkete. Nggih. Nah, waduh. Sudah dikasih seperti ini loh. Kadang kali botol digandul-gandul iku Pak nggih. Nggih. Nah, ini kebun jeruknya rapi Bang. Niki sampai merawui ka Pak nggih. Nggih. Luasnya pinten Pak? Pinten ewu? Niki mek 1700. 1700 meter persegi Nggih. oleh pirang wit sing ditandur 150. 150 wit. Nah, iki lho petani kita dari Kabupaten Malang, Desa Mbocek, Dusun Manggisari. Manggisari. Pak ngeten niki lek jual diparani tengkulak napa ya napa? Jadi parani bakule iki ambek. Oh, Dondok iki diparani. ambek. Oh, lho, sing ngondo nggih bakule iki Nggih. ambek. Ngoten niku sing diondo sing tuwek-tuwek to, Pak. Nggih. Oh, mungkin ketemu pinten ton Nggih. niku sing dibayar. Nggih. Oh, nah paling murah Pak jeruk niku nanti pinten per kilo nih? 7,5. Paling murah. Nggih. Lek paling larang. Nggih, gangsal anu 12. Dugi petani rolas niku paling mahal. Nggih. 7,5 paling murah. Nggih. Nate di bawah 7,5, Mboten nate. mboten nate nggih. Di atas rolas setengah nggih mboten nate. Mboten. Oh niku wis patokan munggah mudune nggih, Nggih. Pak Manan nggih. Nggih. Oh. Lah niku sampean sukani pedesan barang Pak? Nggih, cunduke niku dengan Sunduk niku napa Mas? nggih tronjoli ngeten damel campuran. Oh, damel campuran cek timbangane kosong ngoten Nggih. Pak. Ngoten niku pedesane nggih panen. Nggih, Nggih pajeng. pajeng. Oh, jaine barang niki nggih panen. Pajeng. Nggih pajeng. Nggih. Oh, dadi sampeyan ketoke nandur jeruk sakjane nggih oleh sembarang kali. Nggih, nggih lombok jae. Ya gak pinten, Pak? Yuga kalih Oh, putu. tunggal. Ah. Berarti wis mbah, Nggih. Mbah Manan. Kali Pak Nur tebe ya, griyane. Tidak, dados RT. Oh, berarti kula mlebet wau nggih ngliwati omah sampean paling nggih. Nggih. Niku, Pak. Batese Kolonjono niku. Nggih, Lek apukat niku nderek sampean Nggih. apa nderek isor? niku lho. Oh. Nah, kados apukate monggo, Pak. Ninggalni apukate. Niki apukat sing boten kenging kena uler, Pak niki. Niku setian niku lho, tumbas setian. Oh. Empun uwah ping pinten niki? Kali niki Oh, sak pinten-pinten, Pak woe. wageng tunggal kilo Jenis napa ini? aligator. Oh, aligator. Nggih. Nanem pinten, Pak? Niki gangsal 12 wit. Nok pinggiran to. Nggih. Sing pinggir mriki. Nggih kali mubeng mriku. Oh, mubeng ya, Pak. Nggih. Oh. Ngoten niku pupuke sami. Sami mawon, Oh. Niki mboten enten ulere, Pak, nggih lek sing jenis niki. mboten enten. Lek kena uler tambah rusak nggih. Nggih. Oh. Pak ngeten niki sak uwit lah. Kembange kados ngoten nah gembele. Nggih. Niku saged angsal pinten kintal, Pak Manan? Wis tunggal kintal. Ah, niku kan dilongi ya, Pak. Mboten. Wis sak dadi-dadine. Nggih. Oh. Nah, ini tumpang sarinya sama apukat, sama cabe, sama jahe juga Kolonjono, Pak ya. Nggih. Kolonjono damel bang pakane sing ning griya. Nggih. Nggih, matur nuwun Pak Manan. Nggih. Nah, ampun ngerepoti, ngapunten. Nggih. Demikian sahabat Kanyawara, kita mereview kebun jeruknya Pak Manan. Kurang lebihnya saya mohon maaf, saya akhiri wallahu muwaffiq ila aqwamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wabarakatuh. Nah, rahayu.